kuki loring kanikara sakator oi Cakala Bilowo bosen urip wani tanding karo aku mumpung durung kebacut becik palio wae wah nadyan aku tukang mlekep nanging aku ra kikrik tanding karo dapurmu oi latalah lakon mambrong nyawamu kanjur mustakamu oi Ush! Oi! What? Ah! Mati weh.
Raja Mula. Ananging lamun kacemplungaken madyaning Sendhang Watari. Temah glegak gesang malih. Palawa, aja mlayu Palawa. Tinduga mono Petruk. Saben mati dicemplungake Sendhang bali urip malih si Raja Mula. Lah tala. Teko ngedape-dapi tenan wong kae. Lajeng pripun iki? Suminggir Petruk bakal tak lepasi jemparing karepe ngumup Sendhange. Meniki sendika, Ndra? Mula. Jrepapah ndepani Pantula. Kya binobong dening Sang Kencaka. Kacemplungake madyaning Sendhang Watari. Parandene ora waliya jati malah lebur kandhane Sang Raja Mula.
kurumurku. Wah keparat. Lakon rampung nyawamu. Nyoh tungkak utambalono. Waduh ya. Hah. Yo. Ora trimo, belakno rupa kencok. Wah, iki bagus napa kakilku. Sopo iki? Panunggalane Jago Wirata. Wah. Manut to lakon tak gedeng tanganmu. Sedeng popotmu tanding karo aku. Legandang lakon mati dari aku. Woi! Ah! Ojo yo. Ah, mati kowe. Asakno. Mati.